Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sunnah Rasule kaping 3 nggih Bu nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, alhamdulillahilladzi ta'abbadana bin nikah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, syahadatan tunjina yaumal makhafah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah, al-hadi ila khisalin syarifah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wa a'malin zarifah. La haula wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Wonten ngersanipun para alim, para bapak-bapak kiai, ustaz ustazah ingkang somo hadirawuh, utaminipun wonten panggersanipun Bapak Kiai Arifin, wonten ngersanipun Bapak Kiai Haji Nur Khazin, wonten pengersanipun Bapak nggih Kiai nggih Kadus kabaripun wau. Kadus niku singkatane napa berarti? Kepala Dusun Bapak Sutarman, Bapak Kiai Sutarman. Ugi Bapak Kiai Farhan Hidayat, Bapak Kiai Sarman, Bapak Kiai Musolli Ahmad. Ugi sedaya para bapak-bapak kiai, ibu-ibu nyai, ustaz-ustazah, sesepuh bini sepuh ingkang somo hadirawuh, ingkang saestu-estu kula antu-antu pangestu ugi dawuh. Pangemban-pangembaning praja, satriyaning negari, tokoh masyarakat, tokoh pemuda-pemudi, baik sipil, TNI maupun Polri, ingkang kawula hormati, utaminipun wonten ing Dukuh Gondang, Desa Wadas, Kecamatan
pelantungan. Sedaya ingkang kula hormati hadirin hadirat ugi mboten kesupen grup rebana napa niki? Divaria. Sedaya niki Divaria. Divaria saking Pucak Wangi ingkang berbahagia. Sakmenika kita kempal sami wonten mriki sak perlu nderekaken undangan utawi dawuhipun Shahibul Bait Shahibul Hajah Bapak Kiai Ahmad Latif saha Ibu Sunaria kagem ndongaaken temanten kalih ingkang pun paring asma nyun inggih ingkang jaler nggih menika Raden Bagus Miftahur Rahmat. Niki pundi niki ngantene niki? Saged ngadeg napa mboten niki? Nggih. Ugi temanten istri ingkang pun paring asmi Ulfatun Hasanah. Nggih mugi-mugi mempelai berdua didongaaken nek cara piwulangipun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nek ndongaaken temanten niku dungane namung cekapan singkat padat tur jelas nggih menika kok barongan barokah. Barokah niku napa? Barokah niku ziyadatul khair. Ziyadatul khair diundak-undakake anggone nglakoni kebaikan, kesaenan niku namine barokah. Rinciane mugi-mugi temanten kalih dipun paringi barokah umure amin. Dipun paringi barokah ilmune, dipun gampelaken anggen pados ma'isyah rezekine. Mugi-mugi ingkang paling penting temanten kekalih sak mangkih gadah zurriyah thayyibah, keturunan putra putri ingkang sholih lan sholihah ingkang saged ndongaaken tiyang sepah. Niki dados kiyambak kempal menika dalam rangka walimatul ursi. Nggih menika pesta pernikahan ananging boten namung pesta mawon nanging kalian ndongaake temanten kekalih. Jeng Nabi nek miwulangi niku dongane barakallah hulaka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah hulaka wa baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Terus dinyanyiake kalian penyanyi Arab sing bagus niku namine sinten niku? Kenal ya? Maher Zain. Ayo jajal diterbangi dhisik. Shallu ala Nabi Muhammad. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah
barakallah, barakallah, barakallahu lakum walana, barakallahu lakum walana. Yuk astone diangkat, yuk ndonga sareng-sareng, ndongaake temanten kalih. Barakallah lakuma wa jama'a bainakuma, wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma, wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallah lakuma wa baraka alaikuma, wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma, wa jama'a bainakuma fi khair. Niki intine ndongaake temanten supadoso temanten kekalih niku pinaringan berkah. Berkah niku napa wau? Diunda-undakake kesae nane niku namine berkah. Terus menawi kok wonten tiyang purun ndongaaken dhateng tiyang sanese, purun ndongaaken dhateng sederek-sedereke, purun ndongaaken dhateng tetanggi tepalihe, purun ndongaaken tiyang sanese niku ampun kuwatir. Lah kan jenengan kan mikire ngene, lah aku ki yo ndongake, lah aku didongake sapa? Nggih napa mboten? Jenengan niku nek saged nek purun ndongaaken dhateng tiyang lintu, ndongaaken dhateng tiyang sanesipun, ndongaaken dhateng tetangginipun niku malaikat teng mriko, teng pundi Pak? Teng Amerika. Lek niki berarti Ameriki. Teng mriko malaikat ndongaaken Pak. Malaikat ndongaaken dhateng tiyang ingkang purun, ingkang kersa ndongaaken dhateng tiyang lintu. Dongane dos pundi? Labbaik Allahumma amin walaka mithlu dzalik. Iki ora ana Allah barang niku kok kirang semangat lho. Pripun? Labbaik Allahumma amin walaka mithlu dzalik. Lah ngonten kan mendunge dadi padang. Niki nggih bunga syukur saged dugi mriki nggih walaupun cuacane nggih kados ngaten, musime nggih musim watuk pilek ngregesi nggih mugi-mugi sedaya ingkang hadir rawuh berkah donga sesarengan, sedaya penyakit sedaya wabah dipun tebihaken dhateng kita sedaya. Amin Allahumma amin Allahumma amin. Niku dongane malaikat niku wae. Labbaik Allahumma amin walaka mithlu dzalik. Iya iya nek cara maknane niki Bu. Iya iya wong gondang muga-muga dongamu kasembadan kanggo ndongake tiyang lintu. Semono uga awakmu sing ndonga, kaapiane awakmu, niat apike awakmu ndongake wong liya, semono uga balik wonten awakmu. Mugi-mugi sing purun ndongaake niku didongaake kalih malaikat. Kira-kira dongane malaikat niku mandi napa mboten? Ah saestu.
Nggih mandi malaikat niku makhlukipun Gusti Allah ingkang boten natos boten nate nglampahi maksiat, boten nate nek cara sakniki nggih musim bal-balan niku boten nate gawe pelanggaran. Terus insyaallah dongane malaikat niku dikabulake diijabahi dening Gusti. Amin Allahumma amin. Shallu ala Nabi Muhammad. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika, Habibi. Ahmad ya Habibi, Habibi, Habibi salam, Habibi salam alaika. Masih semangat napa mboten nggih Pak? Masih semangat nggih Bu nggih. Nggih. Niki judule Walimatul Ursi. Kula kemutan nek teng kitab fikih Fathul Qorib niku al walimah alal ursi niku hukume mustahabbatun den sunahake. Dadi ngadake walimah kados ngeten niki sesuai kalih tindak lampahipun kalih ajaranipun baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. La wal ijabatu ilaiha wajibatun. Nekani walimah, nekani undangan walimah niku hukume wajib. Jadi diundang walimah niku hukume wajib. Lah nek kedangon anggen walimahe kedangon niki hukume makruh sebab mengganggu nikmate pengantin berdua. Wau nggih pun disanjangi kalih sahibul bait, sahibul hajah pilih temanten saudara Miftahur Rahmat kalih Mbak Ulfatun Hasanah niku wau sampun dipun akitaken secara syar'i keranten memang KUA-ne nembe wonten alangan dados nginjing tinggal namung tanda tangan mawon sampun resmi
minggah agami nggih minggah negari. Alhamdulillah niki nek kesuwen ya selak ngganggu acara liyane. Acarane napa niku? Bal-balan. Pundi kalih pundi niki? Gondang kalih pundi? Walah mboten. Alhamdulillah niki walimah niku nggih termasuk acara ingkang boten namung teng donya mawon kawontenane ananging nggih riyin sampun nate dipun gelar dipun acaraaken wonten teng swarganipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Pertama kali syariat nikah niku paling pertama kali. Nikah niku ajaran agami pertama kali sakderenge wonten salat, sakderenge wonten zakat, sakderenge wonten haji. Niku riyen teng swarga Sayyidina Nabi Adam kalih Sayyidatina Ibu Hawa niku dinikahaken wonten teng swarga. Terus lajeng sakmenika dipungkasi wonten teng alam donya tedak turune Nabi Adam nek wis mulai ada getaran apa niku Pak? Getaran cinta niku nggih kedah dipun ikat kalian tali pernikahan. Niku syariat mutaqaddimun ugi syariat mutaakhirun niku nikah. Teng swarga sak mangke pun boten wonten napa salat malih pun boten wonten zakat malih pun boten wonten haji malih. Sedaya syariat, sedaya amalan-amalan syariat, kewajiban syariat niku mandheg wonten tenggen donya. Dadi amale niku teng swarga mboten saged kejawi nikah tasih wonten tenggene swarga. Dadi sing kaya sing terbangan sing durung rabi-rabi niki sing dereng napa istilah dereng gadah pandangan utawa belum menemukan jodoh, insya Allah masih bisa nikah nanti di kalau masuk jadi sing jomblo aman, sing jomblo insya Allah mboten namung teng donya tok nikah teng swarga nggih tasih saged nikah. Terus syariat nggih mutaqaddimun, syariat mutaqaddimin sing pertama kali wonten nggih akhir-akhir nggih wonten. Teng swarga wontene nggih nikah. Teng swarga nggih bungah terus. Wajahe sing maune napa niku kempot-kempot teng swarga dados glowing-glowing. Ngoten nggih Bu nggih. Jadi dados padang sedaya niku teng swarga. Alhamdulillah. Bagi jomblo-jomblo yang belum menikah jangan khawatir, insya Allah akan masih bisa nikah di surganya Allah nanti kalau masuk surga. Mugi-mugi sedaya pikantuk predikat ahli surga. Amin Allahumma amin Allahumma. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami
Syukur lan ibadah
ojo ngoyo golek bondo mundak salah kabeh rizki wis dicetak kang kuwasa luwe kurang sangka pesen ora bisa luwe kurang sangka pesen ora bisa Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi bejo bejane wong kang kendel ibadahe bejo bejane wong kang kendel ngajine bejo bejane wong kang kendel ngibadahe bejo bejane wong kang kendel ngajine esuk sore tansah eling pungkasane esuk sore tansah eling padene esuk sore tansah eling padene Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa maulana Muhammadin Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkilahi salatan daimatan bidawami mulkilahi sallu ala nabi Muhammad Pak nun nopo dalem ngoten lho Pak Bu tasih semangat nggih Bu tasih semangat nggih nikah niku nek cara kula etang niku hitung-hitungan hurufe nek bahasa Indonesia niku wonten gangsal huruf nek basa Arab niku jumlah hurufipun nikah wonten sekawan huruf niku nek cara cah nom-noman wonten filosofine wonten maknane nun niku tegese nikmat niki nikmate donya tumplek blek nalikane sampun nikah dados wonten sing guyon nikmate nikah niku namung 10%. Sing 90% nikmate pol. Ngoten nggih. Nggih, nikmat. Napa-napa ajeng napa-napa mpun wonten sing nyemangati, ajeng ibadah wonten sing nderekake bojo wadone, ajeng tangi turu gugah-gugahan
Niku nikmate nikah, ngelu difikir bareng. Nggih niku nikah niku mboten namung seneng nikmat mawon, tapi nggih pedhiye niku nikmat. Jadi orang yang berumah tangga niku nek cara kata-kata zaman now 2023, orang yang berumah tangga niku memang banyak kepedihan. Tapi orang yang masih sendiri itu memungkinkan tidak akan menemukan kebahagiaan. Kira-kira dhewe lontang lantung ngoten niku nggih galau. Mboten wonten sing bantu mikir, mboten wonten sing napa ajak-ajak kesaenan. Onone galau gundah lana singkatane emak-emak sakniki gegana, gelisah galau gulana. Nikmate nikah, nun nikmat. Terus napa malih niku wau? Kaf niku maknane karomah. Karomah niku nek cara basa Indonesiane, Jawane niku kamulyan. Wonten sing rumati, wonten sing ngopeni. Nisbate bojo lanang sing maune zaman bujang mboten nate adus rong dina sepisan, kadang yo setahun sepisan wayah wulan suro tanggal setunggal. Niku dielingake ben prawira bojo lanange, mulya bojo lanange nganggo karo mah kamulyaan, mulyake pasangane, saling menghormati. Sing wedok ya di istilahe di openi, saling napa bahasa Indonesia nih saling mengopeni? Saling open-openan, saling open-openan niku karomah. Terus lajengipun alif hamzah maknane ulfah. Terus nganteni niki namine sinten wau niku? Ulfatun hasanah. Ulfah niku maknane kasih sayang, saling menyayangi. Ojo sampai saling membentak apa meneh mukul, kuwi jenengane KDRT, kekerasan dalam rumah tangga. Padahal baginda Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam menawi miwulangi kita sedaya niki ngagem dawuh wa'ashiruhunna bil ma'ruf, berhubunganlah dengan istrimu dengan penuh kasih sayang, dengan penuh kelembutan. Tapi memang memang salah niku sing gadah salah mas, mila tembunge mas salah. Dados punapa mesti sing disalahke niku mas, sebab mas mboten wonten mbak salah, ibu salah mboten wonten. Nek pemain bola wonten Muhammad salah. Terus maksudnya daripada ulfah ini saling menyayangi satu sama lain, saling menghargai. Jangan sampai timbul nopo perkawis hal-hal ingkang negatif ingkang ndadosaken hubungan rumah tanggane mboten sae, mboten leres minggah agami Islam. Niki wau dugi pundi? Ulfah. Terus napa malih niki? Napa? Terakhir nggih. Nun, kaf, alif, terus hak niku maknane hikmah niku maknane
Guna. Guna niku maknane bermanfaat. Ora mungkin walaupun masih masalah terus niku mesti wonten gunane. Pados Ma'isyah pangupa jiwa madosaken istrine walaupun tekan ngomah nggih tetep salah malih. Paham to niku nggih Bu? Nggih. Nggih memang lanang ngoten niku, Pak. Kok dilalai niku katane bahasa Indonesia kok masalah ngoten niku. Nek Mbak salah kan radi merdeka Pak nggih. Nggih, tapi niki memang masalah. Niki cekap atur kula nggih nembe mawon nikah dados pengalamane nggih tasih kirang. Nembe mawon angsal nggih setunggal tahun kepengker kala wingi nggih mugi-mugi pernikahan kula ki istri pinaringan barokah. Amin Allahumma amin. Kula nggih mboten wantun matur kathah, kula nggih tasih alit niki namung gambaran-gambaran mawon supadoso semangat malih anggen gayuh sakinah mawaddah warahmah wal barokah, disingkat samaraba. Sakinah mawaddah rahmah barokah dadi malih sama raba-raba. Nggih mugi-mugi pengantin kekalih si Mas Miftahur Rahmat ugi Mbak Ulfatun hasanah mugi-mugi pikantuk predikat pasangan ingkang barokah umuripun saged damel ibadah taat dhateng Allah Subhanahu wa taala, pinaringan semangat anggen ngibadah. Terus mugi-mugi dipun berkahi ilmu ingkang manfaah barokah, mugi-mugi dipun berkahi rizkine anggen pados pangupa jiwa sak mangkih ma'isyah tholabil halal pinaringan halalan mubarakah amin. Mugi-mugi terakhir dipun paringi zurriyah thayyibah, putra putri ingkang sholihah ingkang saged ndongaaken tiyang sepa. Pramila monggo menawi ajang pengaosan ngaos wonten ten kampung-kampung pundi mawon sedini mungkin dipun kenalaken kalian bapak-bapak kiai, bapak ustad, bapak ustazah langkung-langkung menawi pengin gadah pengalaman saged wonten pondok pesantren. Mugi-mugi kembal kita sedaya niki pinaringan barokah saking Allah Subhanahu wa taala. Mugi-mugi pinaringan ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin amin ya Allah ya Allahumma
salli ala sayyidina Jibril wa sayyidina Mikail wa sayyidina Israfil wa sayyidina Israil wa hamalatil arsh wa ala jami'il malaikatil muqarrabin wa ala jami'il anbiya'i wal mursalin salawatullah wa salamuhu alaihim ajma'in. Amin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana innaka jami'un nasil yawmin la rayba fih innallaha la yukhliful mi'ad. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad sirri hayatil qulub wa sababil a'lam fi kulli mawjud. Allahumma ijma' ya Allah, ijma' saudara akhina Miftahur Rahmat bin Bapak Ahmad Zaini almarhum wa ukhtina Ulfatun Hasanah binti Bapak Kiai Ahmad Latif. Ijma' bainahuma ya Allah, sakinah wal barakah thummal barakah. Allahumma ya Allah ij'al warzuq hayatahuma ya Allah hayatan mubarakah. Allahumma ya Allah ij'al warzuq zurriyatahuma zurriyatan tayyibah. Allahumma ya qadiyal hajat iqdi jami'a hajati sahibil hajah Bapak Kiai Ahmad Latif wa Ibu Sunariyah waqdi jami'a hajatina min hajatid dunya wa hajatil akhirah. Khususan ya Allah, khususan hajata huma lil arusain bima syi'ta wa kaifa syi'ta innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabati jadir. Allahumma ya Allah tawwil a'marana bit ta'ah tawwil a'marana bit ta'ah was-sihah wal afiyah والعافية والسلامة والسعادة والبركة والاستقامة. اللهم يا الله يا ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا يا الله واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين برحمتك وبفضلك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار قنا عذاب النار قنا عذاب النار. يا الله يا غفار يا إلهنا اغفر لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولمشايخ مشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أعوذ
بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين بسم الله الرحمن الرحيم اللهم ارزق لهما السلامة والصحة والمعافاة الدائمة وعيشة راضية وحسن الخاتمة اللهم اختم لنا يا الله اختم لنا بالشفاعة والشهادة والسعادة والبركة والمغفرة بحق سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم شافع الأمة ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا تقبل دعاء وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. Kirang langkunge cekap sementen nyuwun maaf bu pilih anggen matur kirang unggah-ungguh kirang meranani dateng manah panjenengan sami saestu-estu nyuwun agunging samudra pangaksami nyuwun maaf sak kathah-kathahipun zahiran wa batinan mohon maaf usana kaula atur akhiri ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim ihdinas siratal mustaqim assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.